Nek Nafilku ireng brewok. Cilik brewok. Modalnya kok luntas. Kalian tahu luntas? Iki guyune puas mesti lah aku jelek puas guyu heran lho. You are my weakness. Oke, kembali lagi bersama channelnya Faiz bla bla bla. Nah, Opening apa sih iki openingnya? Ini sih ini HP is no problem karena ini waterproof ya handphone. Langsung aja Oke. belum enggak waterproof. Boleh? Boleh, boleh. Oke, guys. Apa siang ini yang akan kamu tanyakan kepada saya? Oh, iki Q&A. Bukan. Podcast, podcast. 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 Kita podcast bukan sembarang podcast, bukan seperti kayak Mary. Mary suaranya dong. Guk guk guk. Apa yang mau ditanyakan kepada saya? Ayumu. Ketawa lemu ya. Nanan. Jadi dia itu aku arek yo sing mewakili Mas pun aku sing gak duwe konten. Jadi dia itu mau menanyakan kenapa badan saya semakin gemuk. Nah, padahal porsi makan saya tuh dikit loh, guys. Tapi berkali-kali. Enggak, walaupun di endorse berkali-kali itu yang aku makan cuma sesuap dua suap. Tapi reviewnya jujur ya. Sing entekno sapa? Tetap, Nafil. Jadi nggak tahu kenapa tuh sekarang jadi gemoy kayak gini gitu loh, guys. Penadah ini. Soalnya gini Mas, ya mungkin Tuh. ya. Soalnya gini, lek menurutku ya, mungkin karena nggak ada pikiran kayak sing bukan susah ya, kalau susah kan terlalu kasar, mungkin kayak nggak ono pikiran sing Tanggungan. Tanggungan mungkin ya, koyo Tanggungan. wis have fun terus, jadi koyo intinya ya kayak gitulah. Ayem. Ayem, ayem. Kalau kata orang Jawa tuh ayem, lebih tepatnya mungkin bisa jadi ayem menjadi salah satu apa? Gemuk. Pikiran, apa? Bisa menjadi salah satu apa pilihan. Iya, gemuk. Iya. Ya menjadi gemuk, menjadi gemuk. Kayaknya gitu, guys. Ayo kan di channel ngomong cok. Tapi gak ukur-ukuran lah lemune iki, Wah. Iya, dulu saya berapa? 4 4 41. Sekarang menjadi 58. Kalau dulu Mas sampai aku sing ngomongnya Ya, sama ya, sing duwe channel iki meneng tok ae. Ayo Iya. kita oleh siji ae. Lek biyen iku sampean sering mangan gampang lemu apa tetep ae kuru-kuru ngono iku? Dulu makanku banyak banget. Tapi nggak gemuk. Enggak gemuk, tapi sekarang gemuk iki kan Nah. PCT. Berarti sama biyen iku sik kakean pikiran. Iya. Mungkin karena kerjanya kan dulu racing, jadi kok kepikiran waduh iki kok kalah koyo apa itu, guys. Mungkin. Wah, iki nang racing seru iki. Ayo yo yo. Sampeyan ben ikut balapan ngokong. Ya kan tapi menangan aku. Iki Pak Bian aku tahu anu teh. Pas pertama kali ndelok Igor, kemampleng wong iki. Ya toh? Heeh. Biyen Tapi koncoku dhewe, koncoku dhewe. Beda apa iku? Koncoku dhewe mabuk iki. Masuk. Iya arek jadikan koncoku dhewe. Jadi guys, Mas Dika sebelum menjadi influencer dulu juga pernah udah wis tenar di zaman crazy alias gor kenarok. Iki tapi konteks iki kenapa badan saya gendutan, bukan tentang racing gitu loh, guys. Aku juga gak tahu kenapa badanku ini gendutan. Kalau dilihat dari kamera depan suwe yo 3 menit ini. Iya, moro-moro lek gak kamera belakang moro-moro 12 menit. Heeh, kayak gitu. Ya iku penyebabnya mungkin karena wis ayem tentrem tadi nggak mikir sing aneh-aneh. Kan iso iso ae gara lemu. Tapi paling gendut dek Pamanana sama? Nomor satu ya. Sekarang, Fikral. Sekarang di Fikral. Mama Lela paling lemu. Fikral dong. Iya, Mas Fikral. Terus iya boy, deh. Boy, boy, boy. Oke kan gak hitung kan dhek lek krungu karet langsung moro. Heeh. Ya bukaan bungkus lho, kak kak wis moro, Pak. Dhek iku wis koyo ono infra apa infrared apa sing Ya iku duwe radar. Ketika ketok sego dhek langsung langsung nyantap. Adem sih. Adem tapi enak deh. Nah, kalau nomor 2 berarti Fikral Mas yang Fikral. gemuk. Nomor Ya, 3 aku. Mas Dika. Aku dong. Nomor 4 Madonu gak termasuk di Mama Iki Lela. iya rek yo, iki tak dadi lek pupu yo rek yo. Iki lek pupu iki. Ngentut belum kudu. Ya, aku kasih tahu ya, guys. Ini enggak, ini bukannya enggak sopan ya, mohon maaf. Bukannya enggak sopan, cuma mau review. Ini yang di paha, paha atas Oh itu. iya. Ini bukan koryang, ini bukan bekas luka gatel atau apa, bukan. Jadi Ero aku tidak. Balapan, ini dulu balapan banget ya. Memang sengaja nggak tak angkat biar agak ada filternya kan di dalam air. Dan itu aku pernah lihat story ini, Mas. Sampean pas waktu tiba aku di rumah sakit yo. Nyos lek katanya nggak story ku wis babras kabeh mulai teko silit. Mulai teko silit sampai nang isor, waduh. Jadi aku biyen iku ambek malaikat pencabut nyawa iku sahabat. Cedek. Gelek, gelek cedek. Dalam arti gelek, gelek menantang maut kan gitu loh. Dalam arti sahabat bukan merendahkan atau apa, koyok cedek gitu loh. Soalnya kan kerjaku dulu resikonya banget. Lah yo resiko iku wis, aduh, resiko iku wis ya wis bahaya banget tapi dilakoni ae. Tapi kenapa aku bisa menjadi orang sukses menurutku ya? Kategori sukses orang kan berbeda-beda. Ada orang yang bisa beli mobil Grand Max, dalam arti katanya dia sukses. Ada orang yang juga bisa beli motor Matic, kata dia sukses. Jadi kategori sukses itu menurutku tuh berbeda-beda tiap Tergantung orang. Porsi masing-masing lek jare. Tergantung porsi masing-masing. Jadi Tergantung uangnya. Kalau menurut aku kesuksesan aku yang sekarang itu karena aku selalu menekuni apapun bidangku tuh selalu tak tekuni, dari balapan, dari konten kreator itu aku nekuni itu bener-bener nggak Dalam arti dan aku itu bukan tipe wong sing melok-melok. Nah, dalam arti sama niku tanggung Ya jawab. Ero dhewe lah Mama Lela nomor 1 di Jawa Timur. Guyon, gak oleh baper. Oleh Ah. baper. Ah, gak asik. Enggak, Dalam arti eh. sama niku tanggung jawab ke apa aja. Maksudnya, Dulu tanggung selalu jawab. on time. On time ke pekerjaan apalagi. Jadi kayak konten kreator di Jawa Timur yang bertemakan drama dulu ada orang Kediri itu. Terus itu aku tahu. Terus ada orang Jember apa mana? Lumajang. Lumajang, ya. Itu. Jadi kita ini juga bukan yang pertama, guys. Ya, yang ke mungkin lima besar bisa dibilang ya. Bisa di anu lah. Cuman alhamdulillah lah. Alhamdulillah banyak orang yang meminati dan tertarik dengan konten kita. Mungkin karena akunya sendiri kalau menulis sebuah cerita tuh mendramatisir. Kalian tahu mendramatisir? Masuk cerita sampean tulis dhewe, Mas Dik. Ngene lho, Pak, yo, aku sampe heran nang Mas Dika. Apa? Cerita iki diangkat dari 50 belakang. 50 belakang kayak apa ya, kehidupan kampung dan iku Mas Dika masih enom karo Mas Dika wis tuwek kan ngerti koyo bakal ngene-ngene. Sampeyan mau soro lah aku dua anak loro. Ero sing siji sekolah SMP, sing siji SD ya. Tapi kan ya apa dhek wis memahami gitu. Kan jiwa wis kanthi menuweki. Jadi otomatis belajar iku mau. Sampai orang ku mesti ngomong ini, aku sampai lali lek Mama Lela aku Dika biji. Iya, aku sih ngomong gitu. Kayak aku lek pas aku ambek Takim, lek pas aku ambek Takim ngono rek yo. Sama lapo sih? Yo kan bule-bule ngene lek fitness. Tapi cuman kudu bule, sampean kudu bule. Lek sampean Takim ya apa? Kalau aku pas bikin video sama Takim kayak gitu, kadang ngomong, "Ya Allah, Mama Lela serasi, cepetan balikan lho." Lah wong wong gak sadar bahwa Mama Lela iki Transformer. Power Rangers. Yes, kayak gitu loh. Andre aku suwemok pol. Ini konten 18 plus ya, jadi yang 17 plus tolong udah close ah, jangan. Anis nang bolongan silit. Weh, kalau Nafil itu dulu juga, Nafil itu dulu juga kurus loh. Sik, Mas Dik, biyen sik zaman zaman balapan Mas nampil iki lha apa? Mono. Saaroku mulai aku iku wis gede ya, puber 17 tahun. Aku nggak pernah ketemu dia. Dia iku mondok jarene. Tak kira kan bakalan lurus. Tapi ya podo ae sih ono maksiate. Aku ku Sorry Pak yo, yo. aku gak iso wonge dikongkon berdusta untuk sebuah kebaikan. Aku ku biyen, Pak, yo, Mas Dika sik zamane nge-racing, iku HP S4 paling bagus ya kan. Samsung. Samsung S4, guys, aku mau cerita sedikit. Nah, iku waktu iku Mas Dika HP ini pecah. Lugur, tak tuku. Terus Duh, langsung beli aku S5 waktu itu. Tak tuku sak juta. Waktu ku sik pasaran 2 atau 2,5 juta ngono lho. Pikirku kan iki meskipun dijual harga segini dengan kondisi kayak gini sik iso cuan. Ternyata gak tak kekno, Pak. Sampai wis ditosi 1,5 aku oleh sak juta gak tak kekno. Pikirku cek paling iso iso 800 terus. Rusak. Suwe-suwe akhirnya rugi. Payune 700 ngono lek wong kurang bersyukur. Dan gini guys, dari dulu itu memang aku tuh kalau handphone tuh yang bagus-bagus. Yo, maksudnya zamannya Android ben yo apik-apik, iPhone wis apik-apik. Zamannya iPhone 6 harga 13,5. Di KBJ udah punya dua unit. Tuh. Bukan sombong. Mek hasil ngakali. Gak ngakali dikai juragan. Enggak. Jadi lek kate ngakali arek Harto mikir-mikir dhisik yo. Yo aku sumpah sampai sampai wong koyo kanca-kancaku sing iri kok Mary biyen. Aku duwe kanca. Sapa? Sapa? Jenati Mary biyen. Iku ngomong ini. Kanca-kancaku akeh sing ngomong kok ngene lho. Kayak bapake parkir, HP-ne apik-apik kok gak seakan bapake njok duit nang bapake. Bahkan tetanggaku ada yang bilang gitu. Nah, itu pasti ono omongan koyo ngono lah Sing, pasti. kan aku dulu koleksi motor banyak ya, ada Satria F, Jupiter, ada ya. Jupiter. Nah, itu banyak tetanggaku yang bilang, iya, ini banyak tetanggaku yang bilang kayak gini, kok gak seakan bapak jiat nang bapak. Padahal aku, guys, itu nggak pernah minta duit bapak, dikasih iya, tapi itu tak biarin uangnya. Dikasih pun itu ya sing sebatas koyo ngei gawe jajan ngono iku, gak sing gawe tuku motor kayak gini. Enggak, gak dikei koyo gawe tuku HP lah, gawe tuku motor. Aku terakhir dibelikan HP bapakku itu SMP, guys. Itu zamannya Nokia 7610, wis wapik waktu Tapi itu. emang pernah, Mas? Apa? Pernah. Dan itu mau harga berapa waktu itu? Harga Nokia 7610 kalau nggak salah 29. Dibelikan ambek ayah. Tahun 2005. Berarti wis nyekul Wis tuwek ya berarti. mahal yo waktu itu. Eh, juga tuwek sih. Oh iya, SMP tuwek. Eh, Oh, tua berarti. 2005 SMP lho. Saiki 2021 umur kita. Tinggal kalian. Lah yo, lah 2005. 2005 aku SMP, nyekel sepeda motor Supra X, HP ini 7610 ambek 6600. Waktu itu 6600 HP sing ono iku lho rek, analog koyo PlayStation. Nah, mendol iku aku wis nyekel. Lah tahun 2005 aku wis gaul koyo ngono. Anas si umur 3 tahun, ngono Anas kate ngakali aku. Lah iya. Yo, Anas, Anas. Tolong ya. Jare Mas Rasul lek opo? Segoro kok diuyahi. Nah, iku lho. Iya, Lur. Dadi Segoro wis asin lho, ojo diuyahi. Lur. Lek kok kalian-kalian kate ngakali rek, kene mek iso guyu tok asline. Guyu iku kudu perkara kene percaya. Tapi ero goro-goroanmu. Opo sing kate mbok omongno iku? Terutama buat Barok dan Anas ya yang suka berbohong. Kalian tuh kenapa sih? Jadi orang jujur itu enak loh. Enak. Ya kan? Heeh. Kenapa harus mempunyai ilmu nilap gitu loh? Iya, ilmu nilap. Jurus andalan lo iku. Gitu loh. Kenapa harus punya ilmu nilap gitu loh? Jadi kalau ini obrolan kan tadi pembahasannya badan gemuk. Badan Iki wis gemuk. paling gak karu-karuan. Biasa lah misalnya. Gak masalah ya, Rek. Sama masalah. Ya, kita kan cuma berbagi. Sharing. Sumpah is, apa kerane tak lebokno sempak iso misis. Enggak masalah lah, ini kan konten 18 plus. Ya gak sih, boy. Kan nggak pornografi kan, namanya orang kalau mandi ya pakai celana dalam. Iya. Padang ya dilepas, malah kata dilepas saya dicepot ah. Nek nafilku ireng brewok. Cilik brewok. Modalnya kok luntas. Kalian tahu luntas? Iki guyune pas mesti lah aku jelek lepok pas guyu, heran aku. Lek nek Fiklar iku Fiklar. Nek Fiklar iku sosis Kanzler. Sosis sing lagi viral di TikTok iki lho, Kanzler. Lek nek Takim iku koyo apa? Lengkuas. Bengkong. Bengkong ngiri. Tapi kalau Takim ku ben bolongannya sing di samping. Nek di isor kan bengkong. Tapi yang ngene. Ngenggi. Duduk lurus tadi. Kita ini bahas olahraga ya. Olahraga. Jangan jangan pikiran buruk dong. Ah. Kalian gak asik kalau pikirannya buruk terus, guys. Oke, ini kita ada yang iki ono sing memantau CCTV 3 biji. Kok Iya. paling oleh seminggu dilepok-lepokno kan lumayan. Lumayan lah. Kalau oleh sak video 400. Lah emang urusan 34 lho iki tok iki. Iya, biasa. Mulai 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 wingi ku wis ono limang konten. Iya, lah. CCTV 3 biji kan duafa konten. Dadi yo di draft apa upload iku ono limo YouTube Studio. Sing wis anu, sing di privasi. Dadi karek misal ngene, waduh butuh cuan, oke tinggal up ngono, Pak. Satu cuan tinggal up, tinggal up. Oh, komen, Oh, komen. CCTV itu menyorot gerak-geriknya di KBC sedang apapun yang nggak ada di konten lain. Tapi ini di kontennya Mas Faiz. Ya itu. Tampilnya Faiz, setelah Faiz tampil, kita baru tampil. Oke. Nah, CCTV. Oleh-oleh 2 minggu, Faiz tampil oleh 2 minggu, baru CCTV. Ditokno. Iso. Biasanya 2 jam biasanya. Oh. Iso, Pak. Iso. Iso nglakoni ngono ku. Kalau yang badannya kurus terus itu Takim. Takim. Lah kowe wis gene ngono. Tapi anjing Takim ku mangane mek titik, Mas Di. Oke. Gak iso, gak gelem akeh. Oke guys, sekian dulu cukup dari kita di jangan lupa subscribe, comment, and Like.